wae kuwi ora kok kudu gawe okol ning gawe akal. Ora kudu ning dhuwur ning sakala ya ning ngisor. Betul. Iki to, Gus. Ora mau ngangge otot ning ngangge utak. Wah, itu loh yang saya maksud seperti itu. Lah mula ngeten iki, ora kudu dhuwur ning ya sakala cendhek. Nggih. Ngaten lho. Padha ale niku to. Ora kudu ning dhuwur ning sakala ya ning ngisor. Ora kudu wong sugih ning sakala ya ngrasake ora duwe. Isone sugih gumantung saka mbiyen perjalanan ora duwe. Mula eneke sing dhuwur mesti ana sing ndek. Ngono lho. Lah nek awake dhewe jejer wong loro sing tengah sakmene iki. Malah kaya sales tremos. Lambene ora. Cocok iso kene penak. Iki dagelan lur anarkisme to. Aku nek ro iki gemes ya, Mas. Piye to jenengan iki? Ora ketok sing ning isor. Lho, ora ketok. Lah ngopo to dadak nesu barang ki? Awang suwe ra ketemu ki ayo sampean aja nesu, memang pada malam hari ini adalah spesial bagi jenengan. Ayo. Iki engko jenengan kalih Mbak Lurah dan juga segenap panitia, khusus Mbak Eka ora oleh mulih. Lah napa Mas? Kok arepe dienggo campuran pakan lele ning mburi kono. Sia-sia. Kene nduk cayu. Waduh, kowe aja sia-sia. Arep kepiye ki ya wanita. Wanita ki wani ditata, aja mbok sia-sia. Ya nek kowe ora tresna balekno marang wong tuwa. Kowe ngelingono yen biyen mbok tembung lara lapa, kuwi ming belani apa? Nek kowe ora tresna tinggalen lunga aja mbok gawe gelo. Yen pancen kowe tega mentolo titipno ning bali desa. Ndek iki tak titip ning bali desa malah direbut kami tuwa. Ngono ora kok iso. Kene nduk. Kok iso kami tuwa barang. Kalau sadi. Lah Eka. Sampeyan wit mau digoleki karo Pak Lurah lho. Takok-takokne Pak Lurah. Bangeten ora kaya kowe kabeh. Lah ngopo to, Mas? Kang Masku sing tak tresnani minangka seniorku ngono ya. Kok bangeten kowe wong loro. Aja nangis. Aja nangis. Pak Lurah, Pak Mitua, Bu PKK kabeh lho aku teko dimanggakne kon iki lho. Ya kok kowe kabeh warga masyarakat lanang wedok padha guyub rukun padha ngenekke aku. Lah kok kowe wong loro padha suyah-wiyah marang aku padha lanang-lanang dhewe kowe lanang-lanang dhewe kowe lanange jagat kowe nek lanang ora mung kowe tok nek Pak Yoyo ya lanang rumasane apa rumasane wis lakon iki. Kok iso kowe iki apa kok angger ora ana rime bablas wae lho. Aja nesu, awakmu lek saya nesu, nesumu saya nemen saya ndek. Kuwi rumuse sapa? Ora nek rumus ngono kuwi. Ndek iki tahu petuk kula niku rong bengi kok Mas. Angger ketemu nesu, angger ketemu nesu, angger nesu. Sasi sak pira? Ora sembrono. Ngene iki lho, ya pangapurane sing gedhe ya. Ya wis tak pangarupamu sing gedhe. Pangapurane kok iso pangarapura mapahmu. Iki pancen yo dulur kula lanang ngono kuwi. Pak mapunten lho ya. Pak mapunten, pangapunten. Ayo tularan kuwi. Sliraimu ki wis tak jeni lho. Sliraimu wis tak dadekno pepundanku, leluhurku sing tak. Ya ta. Bocah ki lek nesu lho, lek nesu irunge malah gedhi ngene iki lho. Irung biamu kuwi. Kok kuwi gelungan kok irung kok iso. Ngene lho, nun sewu Mas Cahyo. Siap nggih. Sampean karo aku ki lak wis ditresnani Piyayi Ngampel. Eneke nggon ngene iki kepiye momentum yang seperti ini bisa dimanfaatkan semaksimal mungkin. Ya kuwi. Dadi ninah ning kuping bengeng. Nah ya nah rasa nemplek ning kuping nyapa to. Nek aku jane karo sampean ki ya kangen. Nun sewu Mas Cahyo. Siap. Kalau wingi menika lak kepanggih. Nah. Kula lu kepanggih niki njur ketok-ketokan mawon. Kok saged? Nggih, kula ki angen-angen umpama bojoku sakmene, ndahne aku senenge. Kok iso? Ngejakne ndinti ra isin njaluk tak panganan sak wayah-wayah ra isin. Njaluk jajan mandeg sak nggon-nggon kula ya ra isin. Betul. Nukokne klambi keciliken kula ya ra isin. Mergo bocahe pun cilik. Leres. Tur melih niki iso ngirit nek omah-omah. Kok iso ngirit? Kula jak numpak bis sumber kencane paling ming bayar separuh. Nyapa kok? Ora mungkin dihitung dewasa kan ndak mungkin toh, Mas. Nyapa kok gak mbok adahi tas kresek irengan. Bojo apa daging korban? Bojo apa daging korban? Ora, maksudku tak jak ngirit ngono lho. Ngirit kok iso dekano setengah bayar setengah ora dibayar kok nek koper ngono. Padak apa? Rasa menem aku. Rasa nyenggol aku, rasa demek aku. Aja nyenggol aku, aja demek aku. Tak cipok mborok malah.
Pokok iso galak Ram. Kae ka. Lah pancen loro iki pancen kabeh karo sampe lek jahat to. Jahat Sing sejatine sing tresno banget karo kowe, sing gemati karo kowe iki aku. Alah, kono ben dadi korban berikutnya kana. Pamane tak tutun diasmu. Emang ngene lho, Kak. Oke, dipun to, Pak. Dipun to, Pak. Omongane dalang wis manis-manis ngono kuwi. Layakno sinden entek kabeh sithik. Ora Entek dhewe kok. Pak Yoyo ki Pak dosen mesti bijaksana nek ngendikan, mesti iso nengahi nek enek daredah sing pe kudu iso nengahi. Ngene, sik mun rungokno. Mau aku magrib tak teko kene ning balik desa. Aku medun ki ora nakoke. Mas Klitik pundi, Mas Kluthuk? Mboten Pak Lurah niku. Sing digolek Mbak Eka pun rawuh napa dereng. Masyaallah. Aku ngomong, aku mboten ngertos niku. Lah napa mboten sareng kali Pak Dalang? Mboten anu beda piyambak. Ya ampun, mangke tulung mang sampe nih Mbak Eka nggih Mas Cahyo. Menawi sampun wayang kok Mbak Eka mboten enten acara. Kasuwun mangke tindak wonten dalemipun Pak Lurah. Alhamdulillah, berarti tresnane tenanan. Nika saestu nggih. Saestu. Alhamdulillah nggih. Kagem napa ting dalem Mbah Mungkin Lurah? dados anu Dipun tanggap malih menghibur napa tanggapan Ngeten Pak Lurah ngendika mangke setelah wayangan jenengan diaturi tindak wonten daleme Pak Lurah. Pak Lurah kagungan putra to. Nggih. Ben sampean apa jenenge putrane Pak Lurah seneng ora gampang nangis, sampean areng nggih seret-seretan putrane lho. Nggih. Genep sak minggu bundas mesti. mau malah anu Pak Wo yo ngendikan kok. Pak Wo. Iki kene jere dadi kenang-kenangan ning prapatan kono aku arep dicor sak ndasku. Aja nesu ngono to, nesu. Kenapa pisan diseret-seret dicor pisan gen awet. Nyapa nak? Cok diakrek. Kok nyikok kacane. Apa? Kowe nek ngene iki ndelok situasi lho. Haluamu ra pas e. Wong lek ngene, wong lek ganteng-ganteng ngono ki gampang larani wong wedok. Wong malah sing elek. Mesti awakmu ora. Alah, sing lanang barang kaya kapur barus iki mosok ya arepe doyan to. Mesti tresno karo aku. Sumpah. Tenan ya, berarti mau mung apa kuwi lairmu tok batinmu mesti ora karo aku. Batinku tenanan. Wis ngene, Nduk, tenanan. Aku timbang mesake jenengan. Kok mesake piye to? Ya tresno tenanan ora tok mesake ngono. Daripada sampean kloro-loro, tak rabi aku wis dibojo. Sampean ku rasah mulih ku tak raben karo Satimul. Karo sapa? Satimon nih mama pure gawe mie malah sak omahe dikobong ning ngono. Pure ini su Satimon. Lha apa nek karo aku? Wes pokoke sehat ya, Nduk. Aku seneng. Ya paling ora tak dudohke rasa tresnaku. Tak rungrung bengi ki ana ngampel. Apa mbok kom? Tak rungrung tak gandrung. Oh, ketok ya. Digandrung. Lah iya. Awakmu gandrung aku. Gandrung. Iya iya. Kowe ki ayu Ketok ya. Wis endek kopon lho. Wong digandrung kok. Gandrung. Ya wis. Muni karo wong wedok kok kopoken. Kowe iki jane tresno tenan apa ora karo aku? Gandrungan. Gandrungan. Aku apa sampean? Ora tresno. Aku tak pilih iki lho, kenangan bali desa. Untungan bali desa Kabeh dilokne Ini lambene. lho. Kabeh masakmu genek sing bener wong wedok di matamu. Kowe nek nyawang wong wedok lewat teko ndi jane? Hah? Ya mek bojoku. Kabeh ning matamu kok genek sing apik. Di matamu semuanya enggak ada yang bener, enggak ada yang cantik. Matamu lek nyawang ning di jane. Kapok. Ayo matamu lah. Kowe kuwi kok. Lah ya kae lah aku. Maksudnya Dite dulu nek kepala wong tresno di mataku. Rono kan omah. yo Indonesia ning ora kok penekanamu ki terus kaya wong nesu ngono kuwi kok. Ya. Ngono. Kata nek kowe aku. Tenan. Padune WA mau ora tak bales deh. Oh kowe WA iki to? Oh, ceritane iki anu to. Dek. Jebul kaya ngono kowe. Aja buka ati we. Kowe WA aku. Lah kok mbok WA karo aku mau. Bojoku delok iki. Lho, Lho nyapa lho tempene kowe tenanan WA marang aku. mbok singkatmu to? Piye lem WA dhewe piye kowe? Tak WA ta kowe? Piye? MNNDI ya. Apa kuwi? Meneng di aku ngono. Terus mbok balesi piye? Aku MDN ngono. Apa kuwi? Diun. Lho. Wah, pinter. Wis mudeng e bahasamu. Tak balas ini to. TSSL aku. Apa? Tak susul aku. Weh. Terus Jawab mbok piye, balesi meneh ora get. Tak balesi. Piye nekmu balesi? EMH. Apa kuwi? Moh aku. Lho. Yo, tak balas ini no. Piye? AKNKL aku. Apa? Aku ngengkel. Ngono ki ya sik peksa mbok ladeni. Tak balesi neh. Piye? KRP. Apa? Karepmu aku. Lho. Terakhir aku WA aku wis. Piye? Di MTM aku. Apa kuwi? Di matamu aku ya. Aku ora trimo. Lah terus mbok loke piye? TLK. Apa kuwi? Telek aku. Syukur kowe, syukur kowe. Tak balas ini kok. Piye kuwi? Iya aku no. Apa kuwi? Iya aku. Telek sakmene rek ngeden ra ya kangelan to kok. Singungkrum Mas Klitik. Ngurung ngono kuwi Kagem Oke. gagrak toprak men nggih. Siap. rumangsane Telek. pajak nih Telek. apa. Telek sakmene iki wis brutule sepiro. Aku dadi wong ndek malah penak rumangsane. Rungokno dadi wong Kok ndek. nyusul aku nyapa?
Kowe nyusul telek nyapa kowe? Kowe disusul telek mergo brutune iki. Oh, iso kok bleset terus kok. Dadi wong ndek malah Iya, iya, penak kok rapor, iso. iya, rapor. Misale nek bencana alam lho. Kok iso ngono, Nduk? Enek angin langsung bablas rak sing dhuwur. Ndek aman. Bledek. Arep nyalon kae sing jenenge apa kae? Tentara kae sing merayap kae lho. Nggih. Aku arep ngene kok cengeng banget to guluku. Tahu merayap kok ya. Piye? Tak delok kondur malah kayak tekek. Ayo blutek kowe iki ngawur kok iso. Coba deh. Tak terima-termakno. Sabar, wong wedok kuwi kudu jembar. Iya. Aja gampang nesu. Wong lanang ya ngono kuwi. Lah iya, ngono kuwi wong lanang ki ngono kuwi. Bes. Lam lam tilam Paraji iwatan Paku lingan. Kata-kata romantis, ayo. Kata-kata romantis. Diajeng. Piye Kakang Mas Diamput? Kakang Mas Anu aku golekno sing rada apik wae ya. Aku ketoke ora pas iki iki apik. Kepiye? Sesuk ceten api. dicat Wah, apik-apik lek kuwi diajeng kok iso. Wong seneng kae ora. Ya seneng ning kata-katane iki ora kok terus diamput ngono kuwi. Ngono nek wong kene misal kadung seneng, wah kowe diancuk kapan aku kok diamput iki ngono lho. Seneng ngakrab banget, Pak. Ganteng tenan diamput rupamem ngono. Iya seneng aku. Iya ta. Ngono lho. Ngene ya diancuk. Kowe iki masuk suwi aku greget lho, Sok. Gak oleh. Jane wis ora entuk lho ngono kuwi. Aku wis gak boleh. belajar apik-apik lho diajeng. Iya. Ya ngono kuwi polahmu ngono kuwi. Obah saithik diajeng coba, obah saithik. Ngono kuwi kok nyawang ngisor raiku lho ning kene. Loh, lah iya. Kok kemengisoren to? Tak goleki raiku renek. Aku aduh ndi kuwi tenan. Wah, goleki rai aku. Oh, raiku ning kene kok. Iya. Lah aku Iki lho raiku. Iya. Iki rai lo. Kok ra ilok? Disawang kok. Kowe arep gandeng apa? Tanganmu lho ndi? Kata-kata indah untukku lho Kakang Mas. Diajeng. Iya. Bengi iki yen rumangsamu nyawang kahanan ning lapangan ngampel kaya ngopo diajeng? Biasa nanti. Ya rame ngono lho kok biasa. Warga masyarakat kene guyub rukune wis terjamin. Wis idi. Jamin apa to? Wis Siti. Siti mbakku. Senajan to bengi iki katon rame ning kanggeku sih katon sepi. Lho, mergane ngopo Kakang Mas? Mergo kowe adoh saka atiku. Nanging yen kowe cedhak sakjroning atiku katon rame. Alah, Wah, cangkem. cilik iki. Yayi, Ah, siswa budaya tenan lek iki. Ah. Pripun Kakang Mas? yen nganti bleset anggonmu leladi pun kakang ora bakal tindak ana ngendi-ngendi nanging pun kakang bakal golek lelipur liyane Yayi. Ora sah sumelang kula bakal ngladosi napa ingkang dados panyuwun panjenengan lho Kakang Mas. Panjenengan menika piye ingkang tansah kula tresnani santen lan lae turun daten lho Kakang Mas menika ampun. Kowe kok kentekan ambekane piye to iki? Nek omongke gawe jeda nggo spasi Ya kok. karepku ngono. Banget leh kudu ngetok Yayi. apa sing dadi piye Kakang? Sindeksenan bemilan langit. Iya Kakang. Cumuduling lintang lan srengenge iki. Ngomong kok keselek untu. Assalamualaikum. Mana daya. Waalaikumsalam nggih. Ini apa to? Dawuh Mas. Kula badhe mados ingkang garwa. Loh, sinten menika? Nggih. Loh, diajeng Sri Tanjung. Nggih. Loh, lah kenging menapa? Menika dinane Selasa wayah asok mekar menika. Wah, Ah, iki bojomu geseh aku. meneh iki, geseh iki. Bang Mekar. Geseh iki. Aku ora tau. Lah iki ngono toprak kuwi. kok urusane karo Mekar ki ya ngopo kok iso? Tenan lho Mas, aku ora tau urusan karo Bang Mekar mong karo mendreng tok kok. Ketara yen bojomu pelanggan Mekar kowe. Kok iso? Iki rasa Mekar wis Mekar dhewe kok iso. Sok. Kok dadi Mekar kok dikom Kandese. Ya. tenane. Iya. Luwese. Allah cangkemmu ngomong. Ya, Ngomong tenan aku goreng aku. sosio deg-degan lah aku. Lah, Aku apa? lek seneng ngono kuwi lho, Iya, tenan iya. goreng. Ora apa-apa. kok.
senajan to kowe kasar sithik ning kanggiku kasar omonganmu ning halus atimu Nek Jajeng. karepmu ngono lho. Aku gak iso ngungkapke apa sing ngerti kota-kotaku ngono. Kata-kata. Iya. Lah iya. Coba bukaan sithik ya Cah. Lho. Kowe ngejak main apa? Patengane. Bocah ki ra ngerti roman, Mas. Bukaan sithik ki bukaan rasamu, tresnamu kanggo aku omonganmu. Ora kok buka terus main apa wae. Bahasamu kekasaran. Loh, kok Ketoprak kok buka. Lho mbok menawa Kowe iki iki. lho. Ayo, aku ya melu delok. Loh. Kok melu ndelok piye kok iso? Buka. Oh, mleset ngono. Pancen kabeh lho. Kandese luase aduh nimas paket Entuk-entuk lho. oh dari Pakai MUA nek ngono kuwi. Saya dari sales aplikasi Ladalah. Lazada. Lazada iki sing teko cocok lek ra cocok dibuka Ladalah. Kaya Lazada lah iya. MUA. Kene lho kowe iki rasan dadak goleki ukara liya. Kene sampean kene. Kene. Sing gawe Mas Duduk kene sampean. Aku kon baca lho. Kene. Iki jan rasan gowo iki kok meleset. Kene. Kowe iki sangel. Mikir sampe. Dadi apa? Ndak pundhutke kursi. Lho. Apik. Coba kowe lenggah kene ya, Dak. Yo no. Kene. Ndak gandrung tak saya kepeng. Madhep nanti. Wah, sing apik ya madhep rono. Iki diganti kursi pantai ngene aja lah. Lah. Kok kursi pantai? Kursi tamu kok kursi pantai. Kursine ngono aja tak. Kursi tamu. Nyapa ge kursi pantai barang kok iso. Ngono. Ayo. Kursi kayak Yukasi. Aku kasih mending bayangne aku mulai sesuk mau dadi kursi pantai aku wis. Iki sesuk mulai wayang mesti anu Papa Cahyo, ayo ndang dadi kursi pantai. Diajeng coba lenggah kono diajeng. Gak sida kursi pantai. Ngono. Aku lenggah kene. Iya, coba lenggah kono ya diajeng. Rada ngisor sithik gak gitu. Oh, sik. Yen kursimu kurang mudhun iki nek setelane, soal iki kursi otomatis. Disetel dhisik no ben Paku. penak. Iku. Otomatis ya. Otomatis. Wah, elok kuwi. Setelane. Apik iki modern iki. Lenggah ya diajeng. Aku ya pengen ngerti tombole ana ngendi. Rasa mbok goleki. Kok nek sewayah-wayah panjenengan repot, aku iso nyetel dhewe ngono. Ya diajeng ya. Anu ya, tombolku tak ketane ya. Jam, kok nek kabeh-kabeh dolanan tombol, kursiku rusak. Mbok sapa-sapa ya. Lungguh kene. Ya, kursine tenang kursine. Tenan apa ora? Oke, lenggah. Tenang Kok kursine. gatel? Boten. Iki ndak pundhutke asli. Asli. Iki sing gawe racikane saka home industry. Apa to? Tenan ya. Saka omahan ora dudu saka toko. Ya. Tanganku ngene. Ayo biasa wae wong kuwi ora nyapo-nyapo. Aku wedi nek Kurang gawe. dhuwur to diajeng. Mboten pun sak manten mawon. Aduh lah kok enak. Penak ya diajeng. Ayune. Sik kuwi kurang dhuwur sithik mesake. Kurang dhuwur, Sithik, kurang dhuwur. sithik. Setel. Aduh. Iya diajeng. Kursine keri. Piye to? Wo. kursi kok bisa Coba muni sampe keri. lenggah kono diajeng karo pun kakang. Diajeng ana kene, pun kakang ana sisih tengenmu ya diajeng. Oke, sesuk tak setel ngono ya kowe. Ayune luase aduh nimas. Rada ana diajeng rada. Kursiku iso joget. Ningku aduh sik diajeng. Pripun Kakang? Kursimu katon ora beres iki. Lah kok saged menika pun sampun kelar simpun kelas setel. Iki yen kursimu rada ndoyong ki ora apik sampean rono. Kelar mriki. Coba tak songkoke delok wae. Nah, Aduh, Kakang, panjenengan kados mekaten panjenengan sangka kok muni mak terus. Aduh. Wis gen ora ndoyong. Engko yen dilenggahi wong loro ben kuat ya. ngeten. Lah kok bentu ngono Kakang Mas. Ayo lenggah kono diajeng lenggah kono ya itu. Apik itu Kakang Mas. Ayo kene. Iki oleh omong ora aku. Nyapa? Oleh omong ora. Omong kok. Untuk omong to. Kok mbok omong kursi ra oleh omong kok. Lah iya. Beh, aja mbok pas nendok kujo iki.
Kursi kok dadak ngesaki ndok nyapa. Ndoke aja disaki meng dimaamah nyapa kok mau saki. Delok, njaluk. Nek. Sesuk bukesi aja lali loh ya, mulai. Ya, bagaimana kursi pantainya? Aku malah lagi denganannya malah lu kok jadi bleduk. Ning kuning lancir kuning kinawa liyan. Apa bener Kang dadi omongmu aku lencer kuning nemu piring ngono kae. Nemu giring. Lemu giring kok nemu piring piye to, Lah Mas? aku seneng-seneng ngene. Lencir kuning nemu mangkok. Giring kalau nemu giring. Tak kompo iki, Mas. Kandese luwese aduh nimas inten-intenipun kakang dewe jajak weh as yen kowe wis wani tumindak sedeng Wah, iki Tri Tanjung iki. Kula mboten tumindak sedeng. ing papan kene pun kakang kapapaksa berkadianing para prajurit yen kowe wis tumindak sedeng Kakang Mas. Ngomong apa aku? Kula mboten tumindak sedeng bateng panjenengan tresna kula menika ketemu sing dadet bateng panjenengan. Sri Hun boten enten. Sri Tanjung Arep serigala ya lho. Sri Tanjung Pripun? apa to kok mbok jejere kan Piye to? asem nang deloloh tabur Tanjung kok Sri Uning. Sri Uning ing papan kene Gusti Prabu Sadikrama wis tumandha ning Taman Kaputren ya kene kowe gawe wirang pun kakang pendah apa wirang sing ndak tampa Boten Kakang Mas, kula boten tumindak ingkang dipun panjenengan dakwa dhateng kula menika. sepisan maneh ndak takoni Inggih Kakang Mas. kowe tumindak sedeng apa ora Boten Kakang Mas. piye Boten. kowe ora tumindak sedeng dramu ndi to Mas lah malah mangan telo yo ngene dres lho iso ngentekke telo sak mlembane kok iso nah des ngene lho kok iso malah Mas Des Allah terus aku nandi. kok kowe terus waduh wonten menapa kan Mas Iya. Jiranjung sepisan maneh ndak takoni kowe tumindak sedeng apa Boten menika Piye? Kakang Mas. Boten. kowe ora tumindak sedeng Aduh. tuh aduh ning ngesor kene lho Baleni neh. kowe tumindak sedeng apa Aduh. nyuwun duka Kang Mas Untuk kok Kakang Mas. Jiranjung Mingkang panjenengan dakwa dhateng kula menika boten leres. ndak belani golek tumbaling praja Mas telung plengkuh kula telung gelung kepara nyata kowe malah sinisian marang Gusti Prabu Sadikrama Boten menika namung SMS-an mawon. Dados boten tenanan kula boten dados nate panggih kalih panjenengan Islam. kowe aja goro kowe yen menawa kowe goro bakal ndak pidana kowe Aduh Kakang Mas, kula mboten goro. Menawi mengke kula goro, kula sagah napa menika napa ingkang dados bebendu dhateng kula. Nanging kula mboten goro saestu dhateng panjenengan Kakang Mas. Ketoprak Mas, ketoprak. Biyong Ban Ketoprak apik niki. Biyong Ban Siswa budaya. Ya budaya. Nggih, Mas aku ya Pak Tris. Lho, nggih, no. Ya Pak menawa Asis. kabeh sing mangerteni sak leker Iya. gendonge ning Taman Kaputen Nggih. ora ana liya kejaba Biyong Ban Anu gaya baru ketoprak gaya Nggih. ken baru. menawa kowe ora gelem kok Lho, nggih no. Siswa budaya. Iki malam minggu penontonnya penuh. Nah, medium ben Ojo nganti ane Fatimah caruban nate mate ngriki. Lah iya Siswa kuwi. budaya. Sak wayah-wayah. Penontonnya wah lah luar. Niku ketoprak tenan iki. Plane hadirin niku. Kok wong biyen seneng lakon. nek jagongan lungguh kursi pantai lho jangkrik kene ngetoprak api-api kok iso malah ndabrus dhewe merespon ngelem kok iki ngelem. ora merespone ganggu konsentrasi Ganggu wedok kowe. Sampeyan niku lho. Aku ora ngopo-ngopo Lho ngejak omong kalau kowe. menang sampean takoki Sing ngejak omongi kowe sih. Jenengan niku sing nekoki niku. Ora aku ora Kula nekoki. lho pun menang wau. Aku nakoki kan lire. Ya tapi kan kula nggih nyauri. Kowe ora Oke, kalau menang dikira ora pripun. Banter ya ram coba Mas banter. Mas
Iki sida main ora doprae. Sakarepmu. Loh. Iki tak terusne karo Diajeng Sri Tanjung kok malah geger dhewe. Ayo kono lek peran gandengi Sri Tanjung. Dadi Byung Ban. Ban. Ora kreatif. Yo. Panjenengan ki ya malah ngono. Kudune nek masak ngono dirembug bareng-bareng kok malah ngurusi mbang karo sing penonton mau. Kudune panjenengan ngurusi masalah babakan iki. Ora kok malah kaya ngono kuwi kudune panjenengan ki percaya marang aku. Kowe aja kaken gunem kowe. Yen nganti kowe kaken gunem kaken kondo pendah apa kowe bisa menehi pawangsulan sing becik. Sinajung Kadalem menika kula Kakang Mas. yen menawa kowe ora kondo bloko Byung Ban sing mangerteni ana ing papan. Ora gage tulungan aku Byung Ban. Mara gage wangsulana. Dadi apa to jenenge? Byung Bane cacik ya. Lah kok kaya mie bakul cemoe iki mau to. Byung Ban. Wonten dawuh. Wis wae cuwil Kaya mimin. kowe kondo yen menawa bendaramu putri wis tumindak sedeng Kula menika minangka dados saksi wonten ing dalam kepatihan satosipun menapa ingkang dipun aturaken Gusti Putri menika leres Gusti Pate. Aja nganti menika mboten tidak sedeng. Kula menika dados sabdi wonten dalam kepatihan. Sakit raos sing malah kula menika ngabdi. Kula ngabdi sampun dangu Gusti Pate. yen nganti kowe sakit raos sing malah kakek lambe kowe kok iso omonge gentenan ora mbontekke dhewe kok Kondo iso. sing prasaja alon-alon bene menika percaya karo aku. Banter ya Sinajung Dawuh katimbalan Kakang. ayo gage kowe kondo bloko Menawi panjenengan boten pitados kalian kula kapejana kula. Bener ngono. Nanging ane tak WA ya iki ya. ya omonge sing toprak tenan ngono nanging kula menika mboten tumindak setting dhateng panjenengan menika kula estu dhateng panjenengan lho Kakang Mas. Menawi panjenengan mejahi dhateng kula menika gadhahi apa mangke sing paweling mbok menawi mengke kula tumindak goroh ateges getih apa jenenge? Ludira kula menika nggondo arus nanging menawi kula mboten goroh ludira kula menika arum Kakang Mas. kowe kondo yen lu dirama nggondo arum ateges kowe ora tumindak sedeng Inggih Kakang Mas. ndangao si Tanjung ndangao ing papan kene kowe ora bakal meni pangapura marang kowe Kakang Mas, menika kula estu boten tumindak goroh lho. tinimbang kowe nyepet-nyepeti ning papan kene waspadakno si Tanjung luwe becik kowe suwikir ais Alhamdulillah. Kok kapok lho. Nangis kok iso alhamdulillah. Mati omong. Tega. yo gini aku ora tega Jangan sampun tega kan karo kok. nanging gar aku wis tega mentolo Gusti Putri kok mboten sedih. kowe menehi sabilo Kula matur bloko Gusti Mas. ndak ketoke cawakmu po Aduh. ayo suwikir suwikir Lara lho. bakal ndak buktekke sak kabeh kandamu Diajeng si Tanjung kok dirubung lalere nyaput iki Ora nek wong mati rubung laler masih batang kok. belok si Tanjung tuh Diajeng si Tanjung Mumet tenan ndas. oke nek kowe tukane pati Diajeng si Tanjung Klato aku mateni kowe ora jebul diramu anggondo harum Kula sampun matur dumateng panjenengan. aduh Byung Ban ayo njaluk utawa nyuwun pengadilan dirukti bebarengan ya Byung Mboten saged. Sakit rasing manah kula. kejadian kaya makin ayo
bareng-bareng dirukti Piyung Ban. Embano manja. Piyung Ban sakit. Piyung Ban. Ayo dirukti bebarengan Piyung. Luktirane karo aku anggondo arup. Kowe apa ora ngerti Piyung Ban? Oh, matane. Wah, untung aku siap setan ngono ndasku remuk neh to ngene iki. Karo aku itu Kaya tiba ndas orang Mario ninggal ngono sakane dhewe. Aduh. Karo aku wis mekaning pati. Setanku ngene. Ya wis ngono wae ya. Menika betul ingkang kula tresnani. Ngletak rene, Dok, ngletak rene. Nah, ndasku mumet. Sakit betul sakit yang kita mati sakit tanganku. Ojo wis. Aduh. Kuwitiku. Kurang mati lho. Ku salah opo-opo. Ban, kurang mati lho. Aduh, Piyung Ban sing ngocok kowe. Aduh. Ngantol. Aduh. Tuse pisan kas. Sik urung mati lho. Nak tak gedhe ndase. Kayak gede kelele. Pun Mas, wis. Niki sarene wayange 3. Sing mati loro bayarane kula pek dhewe mau dadi. Ora iso didum. Sik urip. Ki apa kok iso mbok tutak-tutuki? Wah, Iya. semi kok iso. Mbak Eka. Baik mawon kenyang. Iki enten pamundhut gelo. Mumpung iki mau pelok to? Lah, nggih. Nah, gelo. Nggih. Iki pas, Dok, tak bawani pelok ya Oh iya, pas. oh, pas. Ini rasa anggit ini angel iki. Apa? Makasih. Rasa anggit ini angel. Lah iya. Nggo, Pak. Lagu apa nyon negun. Gelo. Ya terus nyambung ki lho kok iso. Iya. Kagem gelo ki, Gus. Gelo, Siap, nggih. siap, Yuk siap. langsung Wis, pokoknya. kalih menika grup lapa jenenge? Oh, apa ta? Madangkara. Ayo. Padang karo. Monggo, Cok. Gelo katur dening Mbak Eka uget-uget. Yuk. Bocah. Jogete ciri khasmu, Kak. Ayo. Iya. Pamundhut saking Bapak Samsul tukang arit. Monggo. Gelo. Kek Mas Yono, kek yo. Ning ngendi nggonku goleki mong abote kepengin kamu senadyan kota parangi mong nuruti Ya wis ya. Saiki Neno. cakepane apa? Bareng. Iya. Ngewone mau takon baru dijawab iya. Iki ketemu. Hai. Kowe lunga. Ninggalake aku. Kaya sinendal hatiku. Laku metes nelesi pikiranku. Yen pancene ora
ning endi regeng ya gayeng banget ya. Jan semen gelo lagune iringane mau nek pancen tembang iki nek digawe versi J ngene ya penak to Mas. Nggih seger rasane seger apa neh jogete Mbak Igut-Igut luar biasa. Saestu. Pas kalih iramanipun. Iramane sangat gayeng sekali. Lho tenan. Pancen ya sarjana kok bocah iki. Saestu. Nggih. Kok sedaya menika lak ngagem tatanan budaya to Mas. Nggih. Wiraga wirama wirasana saged dadipun dadosaken setunggal. Dibuka ya. Lah kok drosor. Nyapa Mas Gluduk? Kesuwen. Lah sing ngangkon ngene sapa? Nah, ngono. Ciri khas enterewe niku lak ngeten. Betul. Nggih, jaranan Tulung Anu Mas, Agung. sirahe rada ndangak sithik. Nah, dodone maju, plek. Sikile rada ndeleh sithik. Nah, lambene melet. Nah. Ben api manis ngono lah awakmu ki. Aku lek nyawangmu wis seneng kok Mas. Apa nek karo geget lati. Ngisor dhuwur geget bareng. Ya angel no kuwi kok iso. Ben nang manis. Ya Kak. Kaya ngene lelaku. Iya. Apa kok dadak ketemu. Paspor tangan ditinggal. Kowe iki gonge ora pas ki ya ngopo kok ngono. Tembang kala wau ugi dipun pundhut kalian Pak Samsul tukang ngarit. Ngersake gelo. Alhamdulillah sampun dipun pinakan kalih Mbak Eka. Kathah sanget kyai ingkang minded ringgit dalu menika. Dawuh leres Mas. Ugi saking Pak Kardi RT 16. Pak Kardi nggih. Mrau ngersake gubuk asmara. Nggih. Saking Mbah Lurah Ngampel. Kowe nggih Nyuwun pepeling. Pak Tri nggih. Nggih. Nyuwun gending ali-ali. Mas Agus Kades Klecorjo kagem Bapak Bupati Madiun. Muspika Kecamatan Mejayan, Bapak Kades dan perangkat lan sedaya panitia sarta masyarakat Desa Ngampel. Nggih. Nah, menika kala wau ugi setunggal niki sisan. Dipun was pikiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang nami kula slamet. Tumut ngregengaken swasana dalu menika, tumut ngamen sampun cekap atur kula matur nuwun saking Slamet Benowo. Wah, iki matur nuwun Mas Gering. Pamundhute Pak Lurah sik ya. Nggih, Pak Tri. Siap, siap, siap. Pepeling. Kula tak nyuwun suwanten kakung sing kepenak iki. Oh, nggih, menika wonten Mas Taslim. Mas Taslim. Wonten Tasmini. Mas Taslim. Mas Taslim kali Mas Tasmini. Nggih. Wonten cobi. Nggih. Ya, Mas Taslim mangaturke bawane pepeling. Duet kalih kula nggih Mas Taslim nggih. Apa iso? Mas Taslim kalih Mas Tas Indomaret. 2000 ya. Nggih Mas. Pasitoti saking prawinase
yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang wektu kudu tansah dipun lampahi iku jagat agama pakaratikan luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bekja donya Gangsar. Ngerebek arisan sinden-sinden gitu. Nggih. Kula seneng kalian jenengan berdua. Nggih, Kula seneng kalian jenengan. Kosek to, perkarane apa? Ya pokoke seneng. Kene lho tegese pas ki tembang Islami jenengan tidak nyelani dengan banyolan-banyolan. Apik pas niki. Wong niku ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining donya saka agama. Wah, nggih. Niki tuwek niki. Nggih. Ajine awak Saka tumindak. sikil. Sing disikil mesti mlaku. Oh iya. Balik rono. Oke. Monggo pamundhute Pak Lurah dipun pinangkani. Pepiling, Cok. Pak Tri, menika katur panjenengan. Nggih, monggo sugeng nglaras Pak Tri. Dados. Lintang berdiri, Mbak Diajeng berdiri, Mbak Tutik berdiri. La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Yes batine tansah dieleke Wes batine padha indakake Maten Sumandang ayah Sembayang Mata biwasin jauhe pangeran Sholat yati jagae agama Limang waktu kudu tansah dijaga Ngaji istiqomah asik tumainah Suwe sempurna ya berjamaah Subuh Luhur lan asar Salat saya tinggake tindak mungkar Maghrib lan isak jangkepe Prayogane tindak salat Iso sempurna iku perintah agama Dar. Elingono besonya mung sedela Sadar
jangkepe Rayogane cinta kesalahan Kesempatan iku perintah agama Ngelikono ning donya wong sedela Sabar masalahnya asasi kuasa Yen kebanget besok bukan suwarga Alhamdulillah. Matur Syukurillah, sembah nuwun. barakallah. Niki muga-muga leh sedekah ora saya roboh sansaya bakoh lan kokoh. Amin. Insyaallah ridho saking Gusti Allah sedaya warga masyarakat ngampel tumuju wonten ing tindak umroh. Amin ya rabbal alamin. Iki Mas Klicik ana Dawuh, dawuh saka dawuh. Pak Lurah. Nggih. Mbak Eka kapurih ngendang. Dawuh saking Pak Lurah nggih. Ayo. Nggih. Mbak Ini, Eka Mbak ngendang, Eka Mas Jok Lutuk ngegong. nggih Ah. kula tak ngeceruk kula ngeceruk Oh, cuk lele. Cuk lele. Oke, siap. Lah kendangnya ben disiapke ning ngarep mriki Nggih, Pak nggih. Narso. Ya. Sakniki terus Mbak Winong karo Mbak Birgita berdiri ben bawa gubuk asmara. Oh nggih, siap. Kaya apa? Mas Kluduk emang ngusung-ngusung kendang ya ora apa-apa lho, Mas. Nggih. Pak Ngarso ing tulodo menika sareng. Ngono. Sing mbok junjungi kendange ora Pak Ngarsone wae. Lah kan wis disungi kan tak usung Ora kok. Kene. Enggak. Ya bir, nah. Sik, Mas Mas ya Dalam kula nyuwun pamit rin nggih Arep ning ndi? nang stasiun arep Iki ngopo? dige kene kok iso malah arepe budal ning Jakarta ki ya ngopo kok iso. Oh, iki ngede kok iso. Ngede. Ayo. Anu, mic. Wah, rasa Mas Luduk. Sampean wae ning kene. Nih. Bir kita karo kita. Niki nek ra wonten tuh bir kita ya Iki bir kita, lah iki Winong. Nah, aku lek ndelok Winong kaya nom-nomane bojoku mbiyen. Ya ngene iki to. Lah, alah bojomu mripate ireng kabeh lho kok iso. Kok mbok pamer nih. Ki tak culek kok putih. Ngono. Kene nduk. Kene lenggah kene. Rada ngeset nduk. Ya, sip. Bir, bir. Siap. Ya, bir kita Pun mriki mawon Mas Ngarso. bir kita duet karo Green Sand iki wis aja. Coba nduk. Pun mriki mawon, mriki ngagem gen kula mawon. Winong. Nah, Oke. kene. Nah. Ya, dibawani ya, dicicil. Ayo bir, apa sih bir? Ya. Nyingkar nyingkur Cengkokmu anyar dur. Ayo. Ya ora apa-apa itu. Bir, awake Pak. dhewe kae pas neng nganjuk viral lho. Yang Napa nonton nggih, Pak? akeh. Heeh. Bah, kula wedi lho, Pak. Dikira tenanan mengke kula. Heh? Dikira mengke tenanan Lah kula. tenanan moh ta kowe? Lah pripun Bu Kesi niku pripun, Sing Pak? tak takoni awakmu nyapu nang Bukesi barang ora. Nah, betul dadak teko. Apa-apa kok mesti dadak ndelok sing Wis ben wedok tak ngene lho, nyatu. ora apa-apa. Lek sampean karo Mas saya ben iku bekesi ben karo Kang Arso iku lho. Lah Kang Arso ki ora sak angger-angger pilihane wis kelase menengah ke atas sih kok iso. Kok Apa paringi Yukesi. Menengah ke atas deh. Lek ra senengane Ya, iki Bir. micak. Wiwi tane nyingkar nyingkur Hup, oper Mbak Winong, ya nang. lingsan yen kemutan lelampahan kang Jas. Sip.
Ya disetel tenanan to, sik iki masalahe kudu met tenan, kendang karo cuk kudu met tenan. Kuwi iso tenan to kuwi, Mas Dik? Semene setelane semene. Nah, Aja. Nah, ya sakmono. Ya. Enek setelan di dinding kendang iki. Modele cuk iki kaya sandingmu lho, nyenengke. Nah, Mas. Ya dintekne cah loro. Tresno, yuk. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Nggih. Cuk ben ra mengecewakan ditasik kendange, Kak. Ayo. mikir. Tutuken sik, Nduk. Tutuken. Nek iki tutukanmu kurang atos, tutuken ndase iki lho. Tutun sik. Sia-sia. Denge kaya padeng. Ah mikir sing endeng, Pak. Sik, coba. Wis ngono wae tak ning kene tak ceklane. Tak. Oh, kuwi bas kuwi. Oh, kluthuk kuwi lho dilahle-lahle ora senengane. Sabotase karo sesama bintang tamu ora. Oh. Mikir. Aku alik temen. Tanganmu terampil ya ora gelem nyopet to, Nduk. Terampil kok nyopet iki keterampilan kerajinan tangan apa piye. Tak. Yo tangan panjang. Lah iya. Tak. Pas, masuk. Tung. Kene. Nah. Ah, iya. Sone nyetel kali melampah, Mas. Oke, siap. Pasti melampah nyeteli mboten kok wonge mlaku mboten. Ora iya. Lah Tapi iki Mas mudeng. Kutuk dites pernah dites. Oh, iki mbok tes wae, meteng po kok iso mbok Ono tes. mripate loro. Kowe cukmu kok tes ora? Tes pernah Mas. Lah tak cekel tok ngene. Aja. Aku pemain apa Mas? Nggih. Main laguane apa? Kebukan moro iki. Kak. Tak jegone lodong piye? Ya apa lodong? Mboten. Aku ora omong mamen ngono ka lho karepku ki. Rasido. Oh iya. Yo, sing bukani awakmu, Kak. Ayo. Oke, gubuk asmara. Ayo dengan Saking vokal wonten pripun? Saking vokal nggih. Kok awakmu no, kok vokal piye? Sing tayupan nih. Sing tayupan. War sermu piye? Kok vokal sih? Nggih. Oh ya wis, monggo manut awakmu wis. Heeh. Makasih Pak Yoyo. Oh, sama-sama. Iya. Mboten tes Pak Yoyo tuku tenggok. Wah, ngompani. Ora ya wis. Ayo, iki dienteni karo Pak Lurah lho, Kak. Ayo coba. Monggo. Piye, Nang? Nang, angkat, Nang. Yen liwat aku kelingan. Mat-matan. Kebuk kae biyen tak goleren. Pengen cergak kebak tulisan. Warna apa? Bir. Jos. Retek, golek tutuk. Aku
ganjel to ganjel. Gawe dhewe. Kayak aku. Ganjel. Tok ganjel to. Ora. Yo yo. Nggo hae. Iya. Catatan sakjroning ati. Biayaan. Aduh. Tepuk tangan untuk Mbak Eka uget-uget luar biasa. Tepuk tangan. Sok ajar suwuk sing iki ya. Iya. Mas Luduk. Dalem. Sok nek golek bojo ngene iki, nek kowe ra tanggapan mbok cak cokekan tok. Wong loro mlaku. Aku gundul malah bojong ini malah medeni. Lah ngapa? Katek kleru sithik kamplang mulo cilaka. Ya yo, beda iki seni kok, beda karo Oke, kekerasan hebat. dalam rumah tangga. Suasana irama musik Gubuk Asmara Oke, hebat. oke. Maka dari itu tepuk tangan untuk Kang Arso. Nah, Mudah-mudahan. Ora iki to sing ngendang iki. Lah lek nek mikir ya krungu. Oh iya bener. Terima kasih Kang Arso. Loh, sik Kang, sik dingge Kang. Kang Arso. Sik dingge pisan kas. Anu, umpun to Pak, umpun Pak. Ampun. Iya. Kepruan kendang lho Manarso. Lambene kritik. Lek ra ngono kapan lek ku guyon kok iso. Bangsane.